Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban ingkang begja rahayu linandesan kabingahan awit wungu dalem Gusti Yesus. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan ngrampungaken oktav Paskah, kula panjenengan sansaya ngangsu semangating Paskah wungu dalem Gusti anggenipun nglajengaken pasujaran ing alam gesang menika. Dinten menika dinten Senin ing mangsa Paskah, Minggu Paskah ingkang kaping kalih. Kula panjenengan kaajak supados semangat Paskah menika estu ngenggalaken gesang kula panjenengan kados tiyang sing lair malih, dados pribadi ingkang anyar, pribadi sing estu saged ngetingalake woing panebusan dalem Gusti, nilar manungsa wingi-wingi, bangun manungsa anyar. Tentu nginggalaken gesang boten gampil, langkung-langkung yen kula panjenengan sampun biasa tumindak dosa. Contoh sing paling gampang, dosa ngrumpi. Wonten ing sepanjang sejarah uripe awake dhewe, naminipun ngrumpi mbok wis diokak-akokke ing sakramen tobat, awake dhewe sadar menapa boten angel banget nilar sing jenenge kebiasaan ngrumpi, ngondo ngrasani elek ing liya. Padahal awake dhewe sadar yen ngrumpi menika boten sae. Mirungganipun anggenipun bangun paguyuban, bangun komunitas. Mergo sampun biasa lajeng nggih arep nilar menika kaya-kaya awake dadi kaku kabeh, ilate dadi pahit yen sedina ora ngrumpi. Menika contoh sederhana kados pundi kula panjenengan katimbalan nilar manungsa lawas, bangun manungsa anyar, lair malih. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih murid-murid dalem Gusti utawi tiang-tiang sing dikersakake Gusti nderek panjenengane kudu wani lair malih, boten sakcara badani lair dadi bayi ning sakcara roh. Nah kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono ana wong Parisi pengareping wong Yahudi aran Nikodemus sing sowan Gusti Yesus ing wayah wengi lan munjuk mangkene, "Bapa Guru, kula mangertos panjenengan menika guru utusaning Allah, awit boten wonten tiyang ingkang saged damel pangeram-eram kados ingkang panjenengan tindakaken menawi boten jinangkung ing Allah." Gusti Yesus paring wangsulan pangandika dalem, "Aku kandha sak benere, wong iku yen ora lair maneh
ora bisa weruh kratoning Allah. Nikodemus matur maneh, kados pundi sagedipun lair malih menawi sampun sepuh? Menapa saged wangsul mlebet ing guwa garbaning biyung lajeng lair malih? Gusti Yesus paring wangsulan, aku kandha sakbenere wong iku yen ora lair maneh saka banyu lan roh ora bisa mlebu ing kratoning Allah. Sing lair saka daging iku daging, dene sing lair saka roh iku roh. Aja gumun yen aku kandha, kowe kudu lair maneh. Angin iku midit manut arahe dhewe. Ya bener, kowe ngrungu kumrisike, nanging ora ngerti saka ngendi tekane lan menyang ngendi parane. Mangkono uga sing lair saka roh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Nikodemus salah setunggal pangereping tiang-tiang Yahudi sowan Gusti ing wayah wengi. Nikodemus menika dados salah setunggal murid ingkang kanthi sesideman sinau lan ngangsu maneka warni bab termasuk ing iman kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Wawan pangandikan antawisipun Gusti Yesus lan Nikodemus ngetingalake Gusti ngersakake supados Nikodemus menika lair malih boten sacara daging ning lair saka banyu lan roh. Jejering pangareping tiang Yahudi, kula yakin Nikodemus sacara ngelmu agama mesti wis fasih, wis encer. Lan yen dibandingake kalian tiang-tiang Parisi, kula kinten ora kalah. Ning pranyata tumraping Gusti Yesus, Nikodemus tetep kedah lair malih. Tumraping Gusti Yesus, murid dalem sing ora purun lair malih ora bakal mlebu kratoning Allah. Mila menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Paskah ingkang sampun kula panjenengan riyayakaken kanthi semua lan nelasaken biaya sing boten sekedhik, sing derek misa yo tumplek-blek wakeh. Boten wonten pigunane yen Paskah boten adamel kula panjenengan wantun lair malih dados manungsa enggal boten sacara daging ning saka banyu lan roh. Banyu menika salah setunggal fungsinipun ngresiki, sing reget-reget yen dikeki banyu dadi resik, lan roh menika sing asung gesang, asung kekuatan. Mila kula panjenengan dikersakake lair malih dadi wong-wong sing resik. Resik saka apa? Ya resik saka dosa. Mila yen kula panjenengan pengen lair malih, ateges kula panjenengan ya kedah wani nglawan sakaing dosa lan panggoda sing adamel kula panjenengan reget. Woing panebusan dalem menika kawilujengan. Kula panjenengan sampun dipun resiki Gusti saking sedaya dosa awit saking katresnan lan welas asih dalem. Ning mbok awake dhewe wis diresiki, ora bakal ana pigunane yen awake dhewe tetep kekipu ana ing lenduting dosa. Kados nyuwun sewu, jaman rumiyin kula gadah ingah-ingahan segawon merga saking tresnane saben dina didusi. Bar didusi dilalah langsung diculke, segawone kekipu ana ing lebu, ana ing lemah utawa ana ing gesik. Dadi reget maneh. Le didusi mau ora ana paedahe. Nah menika gegambaran yen awake dhewe wis ngriyayakake Paskah, wis ngalami panebusan dalem Gusti ning tetep kekipu ana ing dosa.
Gusti ngersakake kula panjenengan lair malih. Pramila monggo kula panjenengan tansah nyuwun supados roh dalem piyambak ingkang asung kekuatan ngawonaken kedagingan, ngawonaken badane awake dhewe saengga kula panjenengan estu saged gesang miterat roh dalem piyambak. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.